pokoknya hebat dengan ulama-ulama di sini. Oh, ada yang komentari, tafsir Jalalain itu gak lengkap, hanya nafsiri makna. Sing ra lengkap itu tekem. Cara paham komen. Walakot atena lan teman-teman maringi ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab ayat Taurat atau si Taurat. Musa itu tak kei Taurat. Falatakun mongko jono siro itu fimir yatin ing dalam kemamangan. Sakin tegese kemamangan. Milikoi saking ketemu nih Musa ambek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita masuk ayat sing unik. Musa itu tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra' ing dalam malam napa Isra. Mulane kitab iki kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra dibakas ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Kenapa ulama maknani demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning kanjeng Nabi Muhammad. Nang ra perlu marje. Gak perlu napa? Marje. Lha nglakone kok butuh napa? Marje. Ngoyo ana wong protes. Ora Nabi Muhammad ra dibebut ning arepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran iki turun ning sapa? Ning kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno kok gak trimo. Bocah kok gobloke ngono. Paham ya? Kowe aja melok goblok ngene iku, paham. Ada yang bebo ora paham dadi semenisan. Nah, ya teman mereka agak ono tentang Nabi Muhammad, tapi ujuk-ujuk falatakun fi miryatim milikoi. Waqatil taqoya lailatal isra. Mana nih sinten Nabi Musa nanti ketemu Nabi Muhammad di malam nopo? Isra. Nah, ya milikoi ini kan gak sedurunge gak ono bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi kalau ngomong ini ku keliru, wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sopo? Bakas Parmin. Wah, aneh. Karuan tuh Quran itu turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marje. Mergo Quran iku ya lakone nek ora Allah ya Kanjeng Nabi. Aman delok kaya qul huwallahu ahad aja gua rujuke ning ndi. Yo ning Allah. Lah ndi marje ning arep ra. Bocok kok. Ngaji ra khatam. Nek Allah mbek Rasul ora buta marje. Ya suwung ku roh-roh dhewe napa? Wong adomir fit. Domir ku ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke. Jadi misalnya kalau kue kesemsem baca wedo, terus kue jujur muni dia, itu ya maksudnya balik sing buat semsem ni rasa rujo, uang yo rok arpe tentang caiku muni dia itu. Mulane kabe Allah nih gue wali-wali mau disebut hu. Mulane ono tore kosatoria, itu wiridane hu. Mana nih falam anahu la ilaha illallah. La hu itu doa mirsa an rujo eneng Allah. Oleh muni rawah tapi hu. Lewu sebut faus ribat makna domiris sani wawang sengis para pangeran itu wes atine campur bi domir san domir sing balik neng Allah Subhanahu wa ta'ala neng lapangan neng hafu. Lewu gue putu neng mursyid toriko satoria mana sengkau jokulo akar. Wah ini gue protes baik. Padahal putu kandu. Bapak kalau takut. Bahku apa mati? Orang menilai gak, orang menilai bahku apa mati? Ketawa aku, utuh kok elek ngomong. Wah, aku bahku kok rafam, bareng tak terang. Wah, getun. Getun ngenyek bayi maksudnya. Ya Allah. Kalau ini buatan dari Toreko, tapi kalau ini pengagum Toreko. Kalau ini gue ngetos Todiliya, Kodiriya, Naksabadiya, macam-macam ngetos. Ini gak ada kitab. Kalau kan buatan mantas dari Timur, itu kan bakat. Bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara toriko satorian, wiridane jen hu. Ini maknanya hu songkot domirsaan neng ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini sinti maksud kitab imridan apa? Fa'usyribat makna domirsaan. Wong-wong apa itu? Domirsaan itu menyatu dengan dirinya. Sehingga orang kewajah meni Allah, disana meni apa? Hu. Itu jenis fa'usyribat makna domirsaan. Jadi domir itu domir sa'an itu domir al-mufassar bijumlatin badar. Tapi itu tidak penting, pokoknya pentingnya itu anggar Allah Rasul, apa-apa, itu tidak butuh marja. Mereka Qur'an itu lakonnya ya kanjeng Nabi. Mereka aja protes, milih kok ini piye domir kok tidak ada marja. Tidak usah ngono, tidak usah marja. Ano Qur'an itu lakonnya kanjeng. Itu karena nampak ya kecangkuman. Tengahnya kok protes, no? Fi min likoi saking ketemune Nabi Musa ning kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra'i ing dalam bengine dina napa? Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning.
Rano piye ki jus 21 surat Isra wis kliwat jus 15 ora ono. Wis bocah hafal Quran cangkeman. Lah iya iki jus piro iki? Piro ki, Pak? 21. Isra jus piro? Berarti wis tau dibakas loro. Bonus ora nyimpen pun aku wis. Wajah analar gawe ingsun ku Musa, Musa, Musa. Awil kitab atau nggawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi maksudnya ngeper wajahna lan gawe ingsun ku Musa, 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 Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo. Awil kitab atau nggawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe. Dan ae padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nggawe kitab Taurat. Ya sing bolak-balik yo. Maksudi aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang memang suci ku ya, ngono kok dibaleni.